Wes. Yes ngono cekak tapi aku ra iso serampat joget ra iso marai. Aku pedhot karo nyil joget. Anu nyanyi lagune apa Mas? Malah oleh duit karo Mas Birin. Aimu. Wes, iki manut aku, manut sampean wes. Utang duitnya ya. Loh, Ya wes. Oke. ya. Napa Mas Bartolo? Lintang Asmoro Mas. Lintang Asmoro, nggih. Heeh. Lintang Asmoro kon ijen Duet. Ojo manut iki. Nggih. Katuran jumeneng Mbak Amel Nggih, mendampingi monggo, Mas pilih. Bartolo duetnya Lintang Asmoro, nggih. Amelia Prastiwi. Ojo kenyah Ren. Saking dalu Mas. Yo, banter nggih Sugeng Dalu. Ya Allah. Aku darani ngantuk aku lek lemes. Yo. Niki lagune Lintang Asmoro nggih. Nggih, Pantoro. Asmoro Mas. Pantoro lah aku jeneng. Ngeyel to Mas. Pantoro. Ganti judulnya. to. Pantoro ki siang Pantoro ngono lho. Lah. Makanya judulnya Pantoro. Pantoro Ritek. Niki Mas apa? Susik to urung mari lek ku takon ki lho, Cah. Kowe sudah kowe. Sesuk jam 8. Apa lho Mas? Mas apa? Jenengku Nggih. Imam. Mas Imam. Nggih. Ya ampun Mas Imam wis dadi imam. Sampun. Nggih, alhamdulillah. Lah pengen Setoren kok mesti ya lho iki. Berdebar hati berdebar. Deras darahku iki lak sadu to, Truk. Iya lho, Jan. Cangkemmu no, Ren. Wong Pantoro kok jojokane sadu. Ren. Bangga diri. Wong ayu tresno mugi naraya tombo susantro ning batenku. Asik. Ande budaya SC Audio. Siang Pantoro ratri mung eling manis ati setyoku bisa anduweni marang Satya Sulami. Kabel nanti kabel. Kon rene. Pedot. Oh, kene bol kok daripada nyanyi.
nggo duit saiki. Senajan ngaruhi banyu segara rasa kura bakal sirna. Asik Amelia Prastiwi SC Audio ada Mas Kambo Terima kasih bosku. Ayo mas, ayo mas, ayo. siapa toro rantri mong eling manis sing ati setyamu bisa anduweni marang sang Sulami. Wajib budaya. Susah jroning batenku senajan nyanyi banyu segara rasaku ra bakal serta. Yen wis tresno ra bisa dipisahno.